Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngeten Pak nggih, ngeten Bu nggih. Kula dalu niki dereng wani ngomong nek dereng genahke pengumuman. Soale napa? Wong ngomong niki gampang. Tapi sing angel genahke pengumuman. Sapa wae nek ngomong ora genah, wis omongane ora genah, ora tau maca alfa TK mung mikir tambahe rupiah. Marai serik ke tangga sebel. Lah nek dadi jenazah ning kuburan dinene kan susah. Nggih. Ning nek omongane gen. Nah sergap ngibah dah ora tau pedhot saka maca Al-Fatihah senajan uripe ra patek dirupi ya dinyek tangga sebel lah tapi sok nek mati kan masuk jannah. Bener mboten? Jenengan najeng kula takoni nek jawabe mengke cocok karo kula. Kula nggih purun ngomong. Nek jawabe mboten cocok kula mboten purun ngomong. Sebab wong ngaji niku niate kiai kudu padha karo niate santri, nggih. Nggih. Lah nek niate wis ora cocok kok ngomong. Ngomong apa ya? Jenengan rawuh mriki, kula dirawuhke mriki kalih Pak Kusno niku niate ke ngomah ajeng nderek pengajian apa ajeng do pindah omong-omong. Wis lambemu jawab apa? Mangan wae. Pindah omong-omong napa pengajian? Nah, nek sami niat nderek pengajian kula nggih purun ngomong. Ning niate ado pindah omong-omong aku ya emoh ngomong. Mosok kono ngomong, kono ngomong, kono ngomong. Lah kok aku kok kon ngomong. Terus sing ngrungokke omong aku ki sapa? Bener mboten, Pak? Nek pengajian niki mesti omong-omong, ning nek omong-omong ya urung mesti pengajian maksudnya aku. Bener mboten? Lah sakwene mengke kula didhawuhi ngekai pengajian nek saged jenengan nampun omong-omong. Kuwi setan ketok ning mo. Ta nggodha menu. So sing do pengin mlebu suwar. Kok malah mbojak cerita rono-rono ya mesti aku sebagai kiai kan ora terima. Kan ora terima ya riya. Bener mboten? Bener mboten? Pengajian nggih. Nah. Hayya 'alas shalah niku azan. Kuwi wong kuplukan rungokno ya. Aja nganti sampean takon sing ngandhan sapa. Angger jenengan arep ngibah. Dah krungu ngandhan kok dadak takon sing ngandhan sapa? Nek matuk mbek sing ngandhan melu jamaah. Ah, nek ora matuk trima salat nengo. Mah nek caramu salat kaya ngono mbok nganti dina kiamat ya ora masuk jannah. Soale sing ndes warga kan dudu sing azan. Ngono karepku. Kena ora matuk karo sing a. Dan tapi masjid aja melu dadi korban. Wong masjid ora napa-napa kok dilok-ilokke. Di rumah gak iya sudah ngomong dewe gak? Adan tandane arep ana wong sholat. Tintin tandane mburi ana montor. Sampean ki rasah noles montore sapa?
wong ora duwe senengane nolah-noleh ya. Marai pengen ya. Langsung minggir nak nolah-noleh malah ketabrak. Ya. Jago kluruk tandane nek arep esok niko asrine udzkurullah. Ora kuku kluruk kok. Kuwi kan jagomu sing kok. Mula salatmu telat wong jagomu kok kok marai kok. Adzan tandane arep ana wong. Tintin tandane mburi ana mon. Jago kluruk tandane nek arep esuk. Mendung tandane nek arep udan. Lah, tandane pengajian ki apa? Dipikir sik to kok. Ah. Meteng wis warek kok. Tandane pengajian ora ngerti. Aku kan izin. Jenenganmu ora ngendika pengajian ta? Lah ya ki tandane pengajian ki apa maksudnya aku? Alah mbori. Nah aku ngerti ya ora ngundang kowe. Wong anane Pak Kusno le ngundang kowe iki aku pengen ngerti kok malah kowe takon. Kiai apa kaya ngono? Terangke mboten? Tandane pengajian nggih jenenganmu kan metu saka omah to niku mang niati ngibadah nggih nggih ngibadah niki napa ngibadah ki ora mung salat tok ora mung poso tok ora mung sedekah tok apik karo tangga ki semen masuk sedekah metu saka omah diniati ngibadah ngurip-urip pagamane Gusti Allah. Lah muga-muga pinaringana berkah didohke saka musibah anak putune sing do ngaji sregep ngibadah ditiru putra wa ya tembe mburi mesti bakale bunga. Lah gandeng niki bentuknya ngibadah yang punya li dah takjak maca Al-Fatihah ya mesti maca bismillah. Nek ana pengajian kok ora maca Al-Fatihah, ora maca bismi, lah ya pedhot saka rahmate Gusti Allah. Mesake Pak Haji Kusno tiwas ngentekke rupiah. Aku dhewe kan melu susah. Saged nanti mboten? Jenengan takjak maca Al-Fatihah mesti maca bismillah. Malaikat rakib nyatet nek niki ngibadah. Cuma mengke nek tekan tembung iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in niki kan jurusan jaluk to. Ditutup lati, dibuka hati. Jangan ngomong sendiri kepareng kula mendhet kitab suci sing kula simpen nonton ngarsane kula simpen jerone ati tak nggo nyuwun marang Gusti santri-santri bengi niki sing do lunga ngaji setahun ke depan didono saka bila I digrojok tekane rezeki iso nikmati nyawane ambune wangi kepareng jejer karo Kanjeng Nabi itu harapan duri asari. Jam 10:30 aku sudah berangkat ke sini. Aja guyon lah aku wis tuwa lho ya. Ila hadratin Nabil Mustafa. Sa'ulillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in.
Allahu Akbar. Kul innama ana basarum mitlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan sholiha wala yusrik bi ibadati rabbih akada. Allahu akbar. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allahu akbar. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Allahu akbar. Rabbi ij'alni muqimash sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal bal doa. Rabbana firli wali walidayya walil mu'minina yauma yakumul hisab. Allahu akbar. Alam ahad ilaikum ya bani adama ala ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wa ani buduni hadza siratum mustaqim. Bareng sakniki lambene ubah kabeh. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Amin. Niki tandane nek mriki ajeng wonten pengajian. Nggih. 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 Ping pindho tandane pengajian napa? Kiyaine, ustate, pembicara ne kudu maca kitab suci si utawa nerangke dawuh Kanjeng Nabi marang para santri sing bengi-bengi gelem lunga ngah. Jiki kepengin atine kisenan kitab suci ben didohke saka bila. I dibukake dalane rezeki nikmati ben diaku umate Kanjeng Nabi. Gitu maksudnya aku. Nek jenengan ngene iki pengajian kok kiyaine ora maca kitab suci, ora nerangke dawuh Kanjeng Nabi, ya kuwi berarti kiyaine ngapusi. Kiai kok ngapusi ya, Ri? Lah jenengan pirsa napa mboten pir? So sing rawuh badhe kula aturi pir. So Quran sing kula wa co sing dirasa percaya kupingmu ngrungok no lambemu sementara mingkem mo nggih muga-muga Quran iso mlebu jerone do senajan nurikmu reka so ora patek ndebon ndo dinyek karo tong nggo ya kowe aja kelara-lara tapi nek mati kan mlebu swarga ya ri. Iya. Siji sing kula waca namene surat Al-Kahfi ayat 110. Mula bathuk niki mesti dhuwur lambe, ning nek weteng mesti ngisor ati. Wong urip ki sing apik mikir dulu baru ngomong. Aja kokean ngomong ning ora mikir. Aku are ngomong ngene iki lek ku mikir wis patang dino. Ning nek weteng mesti ngisor ati, urip ki aja mung mikir isine wet.
weteng, sing mlebu weteng metune mburi, jenenge apa? Aku kan rawani muni. Soale anggere wong wis donger, ti senajan metu ora entuk ditili. Iku ya termasuk dawuhe Kanjeng Nabi. Itu maksudnya aku. Nggih. Nggih. Ping pindho sing kula waca namene surat Al-Anbiya ayat 107. Nggih. Ping tiga sing kula waca namene surat Ibrahim ayat 40 karo 41. Nggih. Nggih. Ping sekawan surat Ali Imran, ping gangsal surat Yasin. Niki pertanggungan jawab kiai maca kitab suci dalam rangka wiyos dalam Kanjeng Nabi isine wartake ngerti. Nyuwun sewu nggih Pak, sampean nek tuku duren niku sing mbok tuku niki ambune apa rasane? Ambune apa rasane? Lah tapi kowe nek ora iso ngoceki. Ya mung entuk ambune ora sida ngerti rasane, soale kan kowe kan ora iso ngoceki. Ngoceki duren wae ora iso kok kon ngoceki Quran. Ya mbok takon wong kon sing ngoceki sapa ngono. Kok ben ngerti rasane? Maksud kula jenengan wong Islam aja mung entuk ambune Islam ning ora entuk rasane dadi wong Islam. Wis tuwa kang denane. Nyuwun sewu nggih piyayi Kediri, kula mengke maulud Nabi mboten ajeng nerangke riwayat ning ajeng nerangke manfaat soale wektune singkat. Nek nerangke riwayat iso beda, nek nerangke manfaat mesti padha to. Sampean ngundang kiai sewu, sewu kiai kon nerangke riwayat lahir Kanjeng Nabi ya werna sewu tergantung pengalaman nek kiyaine. Tapi nek nerangke manfaate mesti padha. Allahumma. Sampean ngaji ngene Pak Kusno to. Lah kowe rasa mikir nek kaya ngene iki entek pira. Lah kare mangan no nyangkem. Kowe yo urung mesti urun kok takon entek pira. Angger wong lanang kan do ndek bojo to, Pak. Kowe aja takon riwayat entuke bojo sak RT wae lho mesti beda kok. Tapi manfaate bojo kan mesti kan padha ya ri. Wong lanang pengen di anak kok mau di bojo. Lanangan gambar Bagong ya kaya ngono kuwi. Wong sing marai to ngetokke bocah ki nyonya kok. Kowe yo di bocah ning ora iso ngetokke bocah. Iki diteruske napa bar? Sak karepku ta kowe ra nyangoni kok ngatur. Tidak bicara riwa, nyat ning bicara manfaat. Ah, saged nabi nggih. Kula tak uluk salam, sing jawab sing duwi lambe. Ngaji kok sak penake. Kiai salam rak jawab, jak maca Fatihah rak muni, jak maca selawat rak iso, tapi panganan entek. Lambe rene kok mung arep mangan. Ngono kok ya dijak rene. Ora gelem ninggal ngomah. Lambe kok obahe nek mangan thok. Kuwi lambe wedhus apa lambe sapi? Ngono kok wonge ya kerasan lho ya Allah. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nabine. Lan jenengan riyen kok milih kok agama kok Islam, Nabi kok Nabi Muhammad.
Loro niki sing mang senenge sik sing pundi? Agamane apa nabine? Nabine apa agamane? Ngawur. Wong lanang seneng kabeh to piye? Seneng siji urung mesti iso nuruti kok. Kabeh. Banter salah. Ra mikir. Ampun nganti njenengan duwe aga, mau duwe nabi tapi asal usule ora ngerti to kok. Nek kewan ora isa ditakoke asal usule yo. Terangke mboten? Nek jenengan ditakoni agamu apa? Islam. Nabi ini sapa? Nabi Muhammad. Sing mbok senengi sik sing ndi? Seneng karo sing gawa, akeh seneng karo sing digawa. Jenengan tak aturi pirsa, nggih. Kula mriki niki enten sing gawa mboten? Sing gawa namanya Pak Haji Kusna ta? Jenengan kenal ka Pak Haji Kusna mboten? Lah menon jenengan Pak Haji Kusna niku apik napa elek? Nah, nek sing gawa apik mesti sing digoyo apik to. Lho, bener mboten? Lah nek Pak Kaji Kusno elek ya mek tak seleke aku mulih to gendeng apa kowe? Ngawur. Nek sing gawa apik mesti sing digawa ya apik, berarti wong apik ki kudu gawa barang sing apik. Berarti santri ini kita tak kenal sik karo Kanjeng Nabi Muhammad sing gawa agama Islam ngono lho. Wong wedok-wedok iki kuping murungono. Wong wedok kok mong seneng karo sing digawa ora nyawang sing gawa. Ya iso pindah agama kowe kok. Dirungake. Ngedigawake mbok tampani, ngedigawake mbok tampani. Apa rumangsamu wong lanang gawake wong wedok ana karepe? Ngono kok kudungan. Kul ing kuntum tuhibuna ma'abat tabi'uni yuhbibkum wa huwa yaghfir lakum dunubakum wa huwa ghafurur rahim. Duh para santri sing bengi iki lunga ngaji mengeti wiyos dalem Kanjeng Nabi bareng karo duri azari jenengan are tak keingerti nek balik saka ngaji ditakoni iso ngandhani. Nek jenengan ditakoni agamamu apa Islam, nabine sapa? Nabi Muhammad. Sing mbok senengi sik sing ndi? Senenga karo Kanjeng Nabi Muhammad. Sing gawa syariat agama Islam. Nek wis seneng karo sing gawa, akeh seneng karo sing digawa. Dadi aku rene iki ana sing gawa. Masamu aku nglamar rene ngono. Dialane we takon metuk mau. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nabine. Jenengan remen mboten dening Nabi Muhammad? Lah sing mbok senengi apane? Meneng meneh kowe. Tak kelase. Wedange ngeten iki. Miki mang tambahi wedang teh legi. Terus cencem iki geneng kene. Nek perlu teh sing kula enten meja gawa mriki nggih. Lho wong iki terus terang. Beda karo terang terus. Nek lampu kuwi terang, terus nek kiai kudu terus terang. Kok timbang dikira ora tau mbih kowe ya tersinggung. Ya dene wong kene ngono kiai kok kaya ngono kuwi kok ya nyangoni ngono. Lha kowe ra nyangoni kok ndak takok. Terangke mboten? Assalamualaikum. Jenengan agamane sinten napa? Nabine.
Jenengan remen mboten dening Nabi Muhammad? Sing mbok senenge apane meneng tak rungokno, tak terangke. Ampun nganti jenengan ngerti seneng di pejabat. Sampeyan di RT mboten? Gadah RW mboten? Seneng BRT ini ora? Seneng BRW ini ora? Lawang seneng karo pejabat wis seneng kok karo Kanjeng Nabi Muhammad sing disenengi ra ngerti kok seneng. Ya kowe rasah ngomong ngono ri. Ya angur kowe nerangke sing disenengi iki apa ngono wae. Rasah mubeng-mubeng. Alah do mumet nggo wong kene. Kula seneng Kanjeng Nabi Muhammad sing kula senengi papat nggih. Nggih. Wong lanang kok kira nggih ta. Kowe ndek bojo, Pak? Duwe seneng mbek bojomu? Seneng. Sing mbok senengi apane? Mbok. Mbok kok pendak taun babaran. Lanangan kucing. Wong wedok ya ngono. Kowe ndek bojo, Bu? Duwe seneng mbek bojomu? Seneng. Sing mbok seneng apa? Ya nek pas ngekeki duit, kuwi dudu bojo wong nakal kowe. Kudungan ra genah. Angger ngekeki duit diladeni, nek ra ngekeki duit ra diladeni. Wong wedok apa? Terangke mboten. Siji kula seneng Kanjeng Nabi Muhammad asmane jejer sing gelar jagad dadi kalimat saha dadi waca para santri nalika nglakoni sa lat le maca kan pas atahiyat toko asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ing atase menung sang asmane dijejerke sing maha kuwasa. Menurut ilmu jejer ki maknane seneng to kok. Nek jenengan kepengin disenengi sing gelar jagad kon seneng dhisik karo Kanjeng Nabi Muhammad, maksudnya aku. Nek jenengan kepengin disenengi Kanjeng Nabi kudu ngrasuk agama Islam. Aku agak krungu pisan iki aku. Kiai nerangke ngono kuwi. Jawa Timur ki akeh kiai tapi ra kaya kuwi. Nerangke ra ngono kuwi. Ya terserah wong ki carane dhewe-dhewe kok. Jenengan kan sok ngaji ta waropa nalaka dikerok bareng. Nek Gusti Allah disebut Kanjeng Nabi Muhammad kan ikut toko. Berarti santri niki takjak seneng Kanjeng Nabi Muhammad sebab Kanjeng Nabi Muhammad disenengi sing gelar jagat tandane seneng asmane jejer. Sing arep bantah rene popong aku jek ning kene. Bali ngrasani pengecut kowe. Ora seneng. Ping pindho kula seneng Kanjeng Nabi Muhammad karena akan memberi syafaat nggih. 99,9 wong ki seneng nek dikeki. Sing muni ora seneng tak ndelok wong ki kon rene. Sombong. Dikai RT seneng, dikai RW seneng, dikai lurah seneng, dikai camat saya seneng. Apa mana kok diparingi Kanjeng Nabi Muhammad ya saya seneng toko ah. Ping tiga kula seneng Kanjeng Nabi Muhammad karena punya mukjizat namanya kitab suci paringane Gusti paringke Kanjeng Nabi dingge nata para santri sing urip ana dhuwur bumi nggih. Aja lali salat 5 kali saurunge kowe mati ben aja kena bilai maksudnya. Wong wedok nang ngomong ya sapa enake.
ngaji rung situ tekan istaka kok kiai ini nampak tua lah omongan apa ya nek kiai ini nampak ngepek kowe kowe dhewe ra ngilo wis peok kabeh ya apa ya nek kiai tua kira diundang ya mesake to lho nek kiai tua kowe wis tau nom ning nek kiai nom mesti tekan tua kok. Wong kiai nom ra tekan tua srempet lambe wanita wae akeh kok. Aku kiai tua aja mbok anggap apa aku. Tua niku tulisane TUA, tau untuk apa? Tua muramu. TUA tahu untuk apa-apa sisa usia berbakti sama Yang Maha Kuasa sebelum meninggal dunia mengaku mudamu banyak dosa. Sing muni ora rene. Tak ndelok wonge ayo. Masamu aku wedi mbek kowe. Siji kula seneng Kanjeng Nabi Muhammad disenengi sing gelar loro seneng Kanjeng Nabi Muhammad karena akan memberi syafa. Telu seneng Kanjeng Nabi Muhammad karena punya mukji. Ping papat kula seneng Kanjeng Nabi Muhammad sekolah tekan langit namine Isra Mi'raj. Iki karo RT paham, karo RW paham, karo lurah paham. Karo bupati paham, karo nabimu ora paham eh. Nek wis seneng karo singgo wong akeh seneng karo sing digawa namine syariat Islam maksudnya aku dadi nek wis ngingupi te akeh ngenteni ndoke kok ah. Assalamualaikum jenengan agamane napa jenengan agamane napa meron jenengan agama Islam niku apik napa elek? Lah apike ning ndi? Ndomblong meneh kowe lah. Wong kene ora ngerti. Ri tak samplo lambemu mengor lho ri. Ampun nganti jenengan di agama Islam A. Pek ning api Islam ki ora ngerti ki terus kepiye to? Lah mura ora ngerti aku ngundang kowe ri maksud aku. Nek aku ngerti kan tak terangke dhewe ra patek ngentekke ragat. Teruskan apa bar, Pak? Api agama Islam niku lima, ya Allah. Kowe seneng mbek Kanjeng Nabi Muhammad sing mbok senenge ora ngerti. Kowe agamamu apa? Islam. Agama Islam apik apa elek? Apik. Apike ning ngendi? Ora ngerti. Ora ngerti kok ngarani. Terangin badan. Siji basa salate padha, nggih. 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 Wong sugih mblegedhu salat ya muni alhamdulillah. Jejer wong ra ndidit ya alhamdulillah. Wong sugih salat ya alhamdulillah. Bojone bar mati salat ya alhamdulillah. Bener badan. Pak Kusno lho montore pirang-pirang salat yo alhamdulillah. Keneke yo salat yo alhamdulillah. Niki basa salate padha to kok. Kabeh wong kon muni alhamdulillah syukur marang Gusti Allah saurunge dadi jenazah ning kuburan ki ben ojo susah.
Nek sing marai bunga neng dhuwur lemah ya rupiah, tapi nek kowe mung golek rupi ya lali ngibah dah dadi jenah. Zah ya anak putumu bunga, tapi kowe neng kuburan kan susah. Kan susah ya riya. Mula sing ngaji niki tak dongake ya ndek rupi, ya ya ndek ngibadah ngono lho. Mulyane raga kuwi saka bondo, ning kono desa arang kutha mesti padha, tapi mulyane nyawa ki mergo donga. Supaya nyawamu mulya kowe kon donga salat sedina ping 5. Lungane nyawa ora nggawa bondo, nggawa donga. Ki wong sugih sing ora salat ngrungokno. Mbok menawa kene ana. Umpama kowe ora ngundang ya ora apa-apa. Ora mudeng kok ngundang. Nek raga metu ragat, nek nyawa metu syariat, ngono lho karepku. Wong sugih mboten salat mati mboten mati. Muni ngono ora cepet kaya. Ya bener wonge neng kene wis muni apa ini ngono. Lah nek wong sugih mboten salat mati nggawa bondo apa nggawa donga? Nggawa donga, ayo. Wingi we nggon kono wong sugih mati ra salat ya pesen ke donga mbek RT ne kok. Derek-derek na jenazah sampun badhe bidal saking omah menuju alam barzah, nek enten lupute mang paringi pangapura mang dongake lepas parane jembaro kubure ngoten ta? Ah wong mlarat warat sing layat sing salat do muni ngene. Sugih we ra tau ngekeki kok. Malah mati njaluk wong ra duwe. RT ra perasaan. Wong sugih kok jaluke wong ra duwe. Utang kon nganaki petuk ra tau takon. Mati njaluk donga. Tekan kuburan mati sing idek-idek wong ra duwe iki kapokmu kapan? Wis penak-penak sugih kok malah mati. Wong sing mlarate jek wani urip lho. Niki kula mung ajeng mbuktekke mulyane raga merga bondo, mulyane nyawa merga donga. Sing rawuh tak dongake ya duwe bondo ya duwe donga. Carane ndek donga salat sedina ping 5. Nggih njaga nyawa nek bisa karo raga, ben iso mlebu swarga dawuhe Gustur ana ta. Iki sing nggawa material iki sapa ta? Iki sing gawa jek ning kene apa ora? Ya rene to. Kowe aja lungguh kene, ya lungguh kene jejer aku gitu. Ya aja mbok teke wae iki dibayar ya. Iki kan ya ana hitungane to. Lah mbok menapa malah akeh iki ambek aku wae. Lho, rangge bener to, Pak? Masa aku kan bengak-bengak dene ning ngomong dhewe. Lah hitungane iki terus piye? Ayo, munggah. Ayo, lamun palastro, palastro ki mati. Palastro kok panganan nopo? Setua sih pikir mau panganan. Ayo munggah. Yo, lamun palastro ing pungkasane. Ora kesasar. Tiga dang amoh swarga mang. Uto mayite uga ulase. Uto mayite uga. Yo salawat ya Rasulullah, ya Rasulullah. Salamun ya Rabbi Asa. Ya
Advata. Advata ya jirata. Ya uhailal ju siji apike agama Islam basa salate padha nggih. Tegese Gusti Allah mboten beda-bedake menungsa kabeh kawulane sing maha wasa isih urip ana ngalam donya bakal nyawa mulu. Ngasupaya isa mlebu suwar godhokan salat sedina ping 5. Kok nek balik ngaji tanggamu kandhanono. Mula nek wong salat mesti urip. Nek wong salat mesti urip. Ning nek wong urip ya urung mesti salat. Ya sing larang ki salate dudu uripe. Nek wudu mesti raup. Nek wudu mesti raup ning nek raup ya ora mesti wudu ya kuwi aja muni telese padha tapi regane kan beda. Kan beda ya riya. Nek raup niku masyarakat, nek wudu niki syariat tertib karo niat. Sampeyan adus teles kabeh arep salat ya tetep wudu to. Rasa ora wudu Pak Murak wis teles kabeh kok. Masalah ke ora telese ya Allah. Nek wong salat mesti mangan. Nek wong salat mesti mangan. Ning nek wong mangan ya urung mesti salat. Lah tanggamu ki kokian mangan ning ora salat. Ben aku muni ngene tetep wani kok. Dadi nek sampean salat ki aja wedi nek ora mangan. Wong muni warzuk ni kok mesti ramangan. Mirung tekoe panganas dicepak keok. Diprok rung sida lungguh sego kek keok. Mbok anggap aku picek apa? Bener mboten, Pak? Bener mboten? Siji ape agama Islam basa salate padha. Allahumma. Loro peraturane padha namine Al-Qur'an to kok. Kula tak ulo salam nggih. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Kitabe napa? Laleh mundhok kok ngendi? Meneng-meneng wis. Alah mboh ri. Dokok buku ya meja. Dokok buku ya lemari. Aku kan ora tau takon buku, kan takon kitab. Yo ngene wae kowe nerangke dokok kitab ki ngendi ngono kowe ngomong. Rasa dolanan sikil. Lah wong sikil-sikilku dhewe kok nglarang ngomong. Al-Qur'an qadim bareng yo Al-Qur'an wahyu minulya wahyu minulya tanpa ditulis iso diwaca iku wejangan guru waskita den tancepake ing jero dodo den tancepake ing jero yo salawat ya Rasulullah salamun alaih ya Rabbi Asa ya Rabbi Asa
Atafada ya jiratal ya uhailal ju ya uhailal ju supaya Quran iso mlebu jerone do do kuwi dalane metu ngendi ya kowe nerang kiri dalane metu ngendi omong supaya Quran iso mlebu jerone do dalane telung perka ro jenengan tak aturi pir sone wis bar ngaji ki kulinakno to kok satu Quran bisa masuk ke dalam dada lewat membaca barang siapa membaca mesti meli hat barang siapa meli hat mesti kan mengingat barang siapa mengingat ya besok diingat to kok wong delok kethek we kelingan no. Delok kiai kok ora kelingan. Apa niat aku mbek kethek apik ketheke. Sampeyan nek teng Bon Bin kan delok kethek to, Pak? Lah kethek rong weruh wae kowe wani mbayar. Malah ketheke mbok cedhaki mbok kae kacang. Lah kowe santri ngundang kiai kok ngedoh. Apa niat aku mbek kethek apik kethek? Barang siapa membaca mesti melihat barang siapa melihat mesti mengingat barang siapa mengingat besok di akhirat disempurnakan nikmat ngono lho. Kowe ngaji ra tau kok kon nyempurnake nikmate. Pau bumane loro Quran ning kuping maknane dirungokake kowe kon maca dhewe ra iso ayo ngomong ping telu diapalke subhanallah alhamdulillah masya siji ape agama Islam basa salate po do peraturane po do kiblate padha to kok ora ana ta wong salat usolli fardhu dzuhri arba rakaate mustaqbilal kuloni ngono ki ra ana mustaqbilal ki mesti kiblah ti senajan pripat urung ngerti tapi lambemu ni sehari lima ka li ati mung yaki ni ya mesti Gusti Allah ngerti nek kowe kepengin dadi umate Kanjeng Nabi. Iya. Alah wanemu ning mburi. Ki ngarep kursi cek akeh. Siji kula seneng agama Islam basa salate po. Peraturane po, kiblate po, nabine padha Kanjeng Nabi Muhammad, Gusti Allah padha kul wawahu ahad ngono lho. Nek wis nerangke singgo, wa terus nerangke sing digo, wa terus paedahe digawa ki apa? Anane wedang tak kon gawa rene ya mesti ana paedahe to. Mbok menawa kiai ning ngelak bayang. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Salat napa liwat? Wis ben iki tak tekati yo. Ngundang meneh yo karepe ora yo. Salat napa liwat? Nek salat mesti liwat. Ning nek liwat urung mesti. Lah wong kene sing agek li.
Waduh ngono lek nglakoni iso. Lah soalé padha-padha dadi mayat. Nek kowe mung liwat, kowe dadi pejabat dihormati masyarakat, ya matimu dipangan karo singkat. Dino kiamat ora entuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad yori. Iya yori. Nek salat mesti liwat, ning nek liwat urung mesti. Muga-muga jenengan sing agek liwat tak dongake salat. Sing salat tak dongake tetep salat saurunge do dadi mayat ben aja dipangan singgat toko ah. Jadi ajeng rembuk Islam ning rembuk masjid karo rembuk salat ngono luar kuwi. Wong Islam kok sing dirembuk ora ngerti. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Masjid tingkat karo tingkat-tingkat masjid beda napa padha? Masjid tingkat karo tingkat-tingkat masjid beda napa padha? Ya beda ta budeg-budeg ka kuping ya beda ta. Omah ngarep karo ngarep omah ya beda ta. Nek omah ngarep kan kena didol, nek ngarep omah kan latar. Dikandani nek nikah mesti kawin, nek kawin ya urung mesti nikah. Kok malah muni padha-padha metu bocah. Regane batuk kuwi nek ana ngelmune, regane lambe iki nek ana dikire, dudu di Samsune, dudu lipstikmu sing menger-menger kuwi. Lambe setan mbok pamer-pamer. Menger-menger ora tau istighfar. Wujude di Samsu tapi ora tau istighfar. Ngerokok itu regane batuk nek ana ngil une, regane lambe nek ana di kire, regane ati nek ana imane, regane iman ki nek ana salate to, regane salat nek ana ngajine, nek regane kantong ya nek ana. Nah kowe ora sang ngundang kowe iso ri. Maaf Pak nggih. Sampeyan ngaji kaya ngeten iki pun ngrungokke ping pinten? Ya kek pisan niki omonganmu. Kuwe nek ora pakusna akal-akal ngundang kowe ora ngerti. Nek masjid tingkat niki bangunane, nek tingkat-tingkat masjid ki derajate. Nek wudu mesti raup, ning nek raup urung mesti. Nek haji mesti umroh, ning nek umroh urung mesti. Nek kiai mesti santri, ning nek santri urung mesti. Nek istri mesti wanita, ning nek wanita belum tentu istri. Sing dikedhit ki istri aja ngger wanita mbok kei. Lanangan ramudeng ya. Tingkat-tingkat masjid niki papat. Siji masjid gaweane para nabi, manggone ning tanah suci, diparani para santri saumur hidup sekali, nek wendi rezeki bola-bali, naminipun Masjidil Haram para rawuh. Loro masjid khusus gaweane Kanjeng Nabi, naminipun Masjid Nabawi, manggone ning Madinah. Telu masjid Demak gaweane para wali sewengi dadi wong sing gawe wali tidak pernah sepi walaupun malam hari jam 12 bengi beduke muni rungokno. Ping papat masjid gaweane santri ya dadine rada suwi. Wong kowe nek jali urunan muni-muni
Ayo rasa isin ki padha kanca kabeh yo. Gaweane para nabi, gaweane Kanjeng Nabi, gaweane para wali, gaweane para santri niki namine status masjid ngono lho. SD sekolah, SMP sekolah, SMA sekolah, jenenge sekolah padha ya tingkatane beda to. Pulane won duit 20 won, duit 50 won, duit 100 won, duwe jenenge duit padha regane beda to kok. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Masjid niku nek ditulis Arab urupe pinten? Astagfirullahaladzim. Iki jane santri tenan apa ora to? Ya Allah. Masjid tok urupe 5 ki mone sijine kulak kok ngendi? Terangke mboten? Nek tingkat-tingkat masjid niki papat, urup masjid nggih papat to, mim, sin, jim, dal. Kowe iki santri kok urup masjid pira ora ngerti iki terus kepiye ya. Aku kan isin. Bareng mim, sin, jim, dal. Pisan meneh. Rada banter aku rada budek kok. Mim, sin, jim, dal. Mim iki maksude apa? Sin maksude apa? Jim maksude apa? Dal ki maksude apa? Yang masjid yo ngerti maksude, maksudnya aku. Yang masjid tok ngrokok pun. Tekan masjid yang ngene cah cilik-cilik. Ayo cah cilik-cilik cepet nggih wudu wong tuwa. Apa cah cilik saiki wedi mbek wong tuwa? Wong tontonane Batman. Ku ngono ra salat ra apa-apa mati kurang di dosa. Kowe sing tuwa wis telat tok. Weh. Nek bocah kaya wong tuwa niki bocah ape. Tapi nek wong tuwa kaya munya. Kuwi ya wong tuwa ngene aku ya. Sing duren duren, sing roti roti, sing biyen biyen, sing saiki saiki, santri sing bengi ki lunga ngaji nek arep salat ki wudu saka omah, maksudnya aku aja ngenteke banyu masjid. Banyu omah mbok eman-eman, banyu masjid mbok entek, pantes kowe muni kowe urun ngono ae. Gatal leh muni ae. Wah, dia malah angel men ya. Ngerti orang ngrungokke wae. Lah wong nyang masjid tok ngerokok, ya mesti malaikat roket tak kok iki arep nyang. Nah, sampean arep numpak bis duit dicepake, arep nyumbang duit dicepake kok arep salat tok lontrang-lontrang. Mim, sin, jim, dal bareng. Mim niki maknane maghfirah bareng. Sipate menung kon ngrumangsani kokean, kon njaluk pangan marang sing maha sedina ping omah gendeng sapana, no abot tenreng lakono, no ucule nyo. Wa pisah karo ro go diterketong go pitung pecak sing layat lu ngonyawamu ki wis weruh swarga tapi urung entuk rono soal iki urung dina kiamat ya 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 tangi sujud sampean mesti muni Rabbi Pirli nyuwun ngapura marang Gusti saurunge ketekanan pati sing tak tiru Kanjeng Nabi panutane para santri. Saiki aku dadi ngerti wong mau bengi lunga
ngaji ketemu karo kiai jenenge Duri Azhari. Jare umure wis luwih 71. Tapi kok urung mati. Oh. Nek kowe muni ngono kowe ndisiki lho. Berarti nek jenengan teng masjid ngrumangsani kokean dosa. Niki salat nganggo rasa, aja salat nganggo kulino ngono lho. Memaknane mak pira siniki maknane sakinah tentrem ing mah nah wong ahli ngibah dah sikilmu ngidak saja dah bathukmu tiba dhuwur lem mah asale kowe saka lem mah amben dina sampean ngidak lem mah sing mbok cokot mau saka jero lem mah somben jenengan balik nama dadi jenah. Ya, nek ora tau bathukmu tiba dhuwur lem, mah ya lemah marah. Lemah marah ya ri. Yauma idzin tuhadditu akbaraha bi anna rabbaka auka laha. Ya kowe genti tak pangan we. Uripe ayem ya bareng rumangsa aman dununge rasa tanda yen iman sabar narima. Tinakdir saking pangeran, tinakdir saking yo salawat ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi Asa. Adbata adbata yaci ya uhailalju ya uhailalju yo uripe ayem uripe rumangsa aman dununge rasa tanda yen iman sabar narima najan pas-pasan kabeh dinakdir saking kabeh tinakdir enten napa nggih Pak Gus Dur ngajak santrine kok ngajak uripe ayem kok orang ngajak uripe seneng maksude apa tori nek kowe ngerti mbok wong kene kandhani ngono ri kowe ngomong. Ya ngomong ari. Kan Gus Dur ngajak uripe ayem mboten ngajak uripe seneng. Diterangke mboten iki. Nek wong ayem sok mben seneng. Ning nek wong saiki seneng sok mben ora ayem. Wis ngene weri rasa dadak mlipir-mlipir. Dijelaske wae wong kene ben cetha ngono ri. Soale sing marai seneng kan duit. Sing muni ora rene tak ndelok. Sing marai seneng kuwi duit ning duit urung mesti marai ayem ngono lho. Wong sugih mboten salat enten mboten.
Wong sugih mboten salat enten mboten? Lah kae wong ayem tak wong seneng ning ora ayem. Wong melarat salat enten mboten? Kuwi ayem urung seneng soale kan ora paten dedet. Mula Gus Dur ngajak uripe ayem rumangsa aman sebab duwe iman ngono lho. Sing sapa wonge saiki duwe iman, sok mben aman. Tapi nek saiki kowe ra nduwe iman ya sok mben ora aman to kok. Saiki penak sok mben kowe rekoso. Saiki kowe rekoso sok mben ya kowe penak to. Tangesuk ki yo angel kok. Wong setan ki nek nggawa piranti telu nggih nggodha menungsa kok. Siji nggawa lulang wedhus, loro nggawa dom, telu nggawa glepung. Terus takon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowe kok nggawa kulit kambing ki mbok nggih apa? Kowe kok nggawa dom mbok nggo apa? Kowe kok nggawa glepung mbok nggo apa? Ngeten Rasul, kula nggawa kulit kambing niki nggih nutupi sikile para santri nek salat subuh nika kersane le subuh awan jeng ben kula jak bareng teng neraka. Ya tapi balane duri aja mbok jak. Dadi sesuk nek sampean tangine awan iki bolane setan wis ngono wae. Udeng karepe gendeng karepe. Lah kowe kok nggawa dom ki nggih apa? Nggih nyublesi bokonge wing sedha wiridan ten masjid nika kersane lek do ndelok TV. Mula nek do lungguh masjid ki do ra betah wae bokonge coblosi mbek dom mbek setan. Tapi nek ndelok TV ganjeli bantal. Lah kowe kok nggo glepung nggih apa? Nggih ngepyuri mripate wing sing do ngaji-ngaji niki lho, kersane mboten do betah. Nah muga-muga jenengan sesuk tangine esuk Allahumma. Allahumma uripe ayem rumangsa aman sebab duwe iman mim maknane makfi, ra sin maknane saki. Nah jin iki maknane jannah to kok. Ora ana wong mulya tanpa rekoso, nek pengin mulya ya kudu wani rekoso. Ora ana wong pinter tanpa sekolah, ora ana kiai tanpa ngaji, ora ana wong sugih tanpa kerja. Wong kerja ngantek pensiun wae ya rung mesti sugih. Jane kowe karep ngomong apa tori kok mubeng-mubeng ngono mbok ceplos ngono wae. Tidak ada jannah tanpa ibadah. Tidak ada ibadah nek kowe ora tau jamaah. Wis ki regane tak pepetke. Wani ngenyang karepmu. Wani ngenyang ya terserah. Nabimu ki ora tau salat to nang omah. Ya Allah. Lah kok kowe salat ana ngomah ki tiru sapa? Rasulullah tidak pernah salat di rumah, mesti berjamaah to kok. Nek salat ning omah kiblate salah, nek kiblate salah ya Gusti Allah mau nampa barang sing salah to. Nek sampean melu jamaah salatmu salah, tapi jamaah melu bener, ya kowe dianggep bener. Krikil siji campur dele sekuintal ya melu rego dele. Soale kan rombongan dele ya ri. Dengan maulud Nabi jangan wudu di masjid tapi wudu di rumah. Jangan salat di rumah tapi salat berjamaah. Ngono lho karepku ki. Alah. Kiai kok ngatur wong salat. Ning omah ya pokoke salat. Wong ki gelem ning ora entuk sak geleme ya. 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 Wong ki seneng ning ora entuk sak senenge ya.
Ya. Kowe iki kandhe bojo wis gelem kuwi kowe aja sak geleme ya. Ya. Memaknane mafi, rasin maknane saki, najim maknane jana. Dal maknane dunggahke derajat. Ngenteni nek wis dina kiamat niki keputusane sing gelar jagat. Yo, ayo nglakoni. Ayo nglakoni sekabehane. Sekabehane Allah kang bakal ngangkat. Ditinggal ngombe ngene kaya kendo ta. Ayo baleni kujian. Mbok yo mung ngombe dhewe ngene mau. Baleni ayo nglak. Sekabehane. Kang bakal ngangkat dra. Senajan asor zahire ananging mulya ananging mulya latihan badminton terus melu perlombaan menang terus dikei piala apa dikei piala rasah melu lomba nah nek kowe golek piala tanpa lomba iki jenenge pialane iki tuku goblok kerja dhisik agek dibayar apa dibayar dhisik kerjane keri lah nek dibayar dhisik kerjane keri kuwi gobloke sing duwit-duwit ya kawin sik agek nikah apa ningkah sik agek kawin. Mangan si agek warek apa warek ramangan? Kerja dulu baru dibayar apa dibayar dulu belum kerja? Ya kerja dulu baru dibayar. Wong aku ngomong si wile nyangoni weyo keri yo. Kudu weyo gumono. Padahal jane ya tetep ngomong lho umpama dikekke mau-mau ya tetep aku ya ngomong tapi kok rata-rata kok kon ceramah se agek dikeki dhewe ya gumun. Maknane kon ngibadah sik baru diberi jannah maksudnya aku. Jangan minta jannah tanpa ibadah, tanpa jamaah gitu. Niri kue nerangke ayo nglakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate terus sekabehane supaya aku diangkat derajate iki aku kon nglakoni apa ngono ri ya kowe ngomong ora tak parani tenan lho kowe. Jadi terangkan mboten, Pak. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Nggih salat. Nggih maca Al-Fatihah. Al-Fatihah niku pinten ayat? Ra tau ngitung kowe. Kok ayat? Maaf, Pak nggih. Agama Islam iki akeh wilangan pitu.
sampean iki kok ora tau niteni to sing mbok titeni mung duit wae. Al-Fatihah 7 ayat, anggota sujud 7, nggih to? Aja sujud kok anggotane ora ngerti to. Ah. Al-Fatihah niku 7 ayat. Tawaf ping 7, sa'i ping 7, zumrah ping 7, langit 7, bumi 7, neraka 7, swarga 7, sok mben sing dilindungi Gusti Allah ki ya 7 to kok. Ah. Pitu niki basa Jawa napa basa Indonesia? Nah, piranti nyuwun pitulungan. Bahasa Indonesiane pitu napa? Ya berarti wong urip ndek tujuan to kok. Uripmu kok mung M5, metu mangan manten manak mati. Mula menungso niki duwe nangis loro, duwe guyu siji. Sing teko nangis, sing ditekani guyu, sing nekake kemringet jenenge babaran. Sing nangis sapa? Bayine, sing guyu sapa? Bapakne, sing kemringet sapa? Ibune. Sing teko nangis, sing ditekani nangis, somben jenenge kepaten. Sing teko guyu, sing tekani guyu ora ketung sithik ninggali sangu jenenge dadi nganten. Ning kampung ramu deng kaya. Jak tilik bayi kon go gula moh, jare bayine rung doyan ngombe. Allah. Mayat yo ora ngeplungi, jare wong mati ora butuh duit. Anake tanggane dadi nganten dikek undangan yo ora nyumbang, jare pek mung mohon doa restu. Tapi prasmanan tak akeh men. Jumatan ya ora tau ngebungi jare lali, wong lali kok pendak jemua. Wiridane dawa wafil akhirati asana. Ya kuwi donga bingungke malaikat roket. Ora tak tulis di kongkon tapi tak tulis kok ora ngeplungi. Piyere kandhanono santri muri. Sampean mboten sandonga wa fil akhirati hasanah, ning nek sampean sedekah ki wis diganjar. Timbang kowe lambemu mritili robana, tapi ratu sedekah ya malaikat roke bingung to. Ora tak tulis di kongkon. Tak tulis kok ora ngeplungi. Rasulullah itu kalau tidak bersedekah merasa susah. Lah kowe merasa susah nek dimintai sedekah, ayo ngomong. Rasulullah merasa susah kalau tidak bersedekah, niki namanya memperingati Maulud Nabi, niru temindake to kok. Lah kowe nek aja luwih sedekah malah susah. Aja sok muni ora duwe kelakon tenan to, urung duwe rungokno. Aja muni ora mati, urung mati. Aja muni ora ndedit, urung ndedit. Aja sok muni ora, urung maksudnya aku nggih. Mula jenengan tak dongake santri ngerti yo S7 ben 7 paringi 7 lungan ngono lho. S7 terangke mboten? S pertama maca syahadat ngobahke i. Lah rasa ngetokke ragat to kok. Yo selawat naria. Allahumma sholli kamilatan wasalim taman Muhammadi bihin uqadu bihin kurabu watu kada
Kawa iju watu nalul Bakusnul Bakusnul Kawatimi Bayustas kol gomamu Biwaj Biwaj Ihil karimi wa wa sahbihi pikuli lam hati wa nafasin nek adzan tandane arep ana wong salat, nek mendung tandane arep ana udan, nek tintin tandane mburi ana montor, nek jago kluruk tandane nek arep esuk, nek bedah kawah tandane arep metu bocah. Lah kula tak takon ampun nesu nggih, sampean sementen iki urip napa mati? Lah tandane nek kowe urip apa? Obah. Ora kono ora kene. Tandane urip bobah terus metu bocah. Wong lanang semane obah. Tandane urip kok obah. Terangke mboten, Pak? Sampeyan urip tandane urip ora ngerti kok kon salat angel. Terangke mboten? Tandane urip niki nggen salawat nariyah mau. Ah. Tirake nggih. Lam khati wa nafasi bareng. Nek wong kedhep mesti kan ambegan. Tapi nek wong ambegan kan urung mesti kedhep, soale kan turu. Iki ora guyon lho, iki serius lho. Sementen iki kedhek mboten? Ya mesti ambekan ya berarti cek urip to kok. Ah. Lah kedhep karo ambekan niku nikmat napa laknat? Sing maringi para pejabat apa sing gelar jagat? Lah nek kowe tak paringi nikmat setiap saat Gusti Allah ora tau narik ra, gak lah kok kowe ora gelem so. Lah berarti ora maca ataki, ya berarti ora maca saha, dan berarti ora maca salah. Wah yo kowe berarti kan pengkhianat. Tsumma latus aluna yauma idzin anin naim semane mah diminta tanggung jawab. Kanthi memperingati Maulud Nabi jenengan nek isih iso kedhep iso ambel. Kan perkara sugih miskin aku ora urusan tak dongake tak kon lakoni salat. Anda namo angel men. Kowe ora iso kedhep ya wis rento ning omah to ya. Mulai iso kedhep ki nikmat, tapi nek nggo kedhep-kedhepan kan dadi laknat ya iki. Es pertama tak kon maca saha. Es kedua tak kon maca shalawat. Nek sadat jurusane sing gelar jagat, nek shalawat jurusane sing Kanjeng Nabi Muhammad. Kuwi ndek jurusan dewi-dewi. Lah es ketiga ya suruh mendirikan salat, aja mung maca saha. Dat maca shalawat. Wat ning orang lakoni so lat sadat karo sholawat yorong iso meningkatkan derajat sonet dino kiamat ngono yori yo terus kena mabar es pertama moco saha es kedua moco sholah es ketiga mendirikan es keempat suka bersedekah pisah dengan rupiah biar ketemu di alam barzah namanya amal jariah
Wong kowe iki pisah wae ora tau kok kon ketemu. Wong lanang iki lho sunat wani kok sedekah ra wani. Daging mbok ketok kowe wani, getih mbok teteske kowe wani, ngerokok tok kowe ya. Sekali-kali seminggu ora ngerokok cemplungke masjid ngono tak weruh. Ngobong lambe ra bar-bar. Ri tak samplok lambemu menger lho ri. Es pertama maca saha. Es kedua maca shalah. Es ketiga mendirikan shalah. Es keempat suka bersedekah rezekimu ben berkah ben disenengi tangga sebel. Lah ben punya amal jariah tidak membuat hati susah. Diteruskan apa bar? Es kelima siam bulan Ramadan nek siam niki mesti poso, ning nek poso belum tentu. Bengine tarweh awane ngeleh kuwi siam. Muting trowot pati geni munggah gendeng ngebleng mendem kuwi poso. Bengine tarweh awane ngeleh kuwi siam. Muting trowot pati geni niku jenenge apa? Poso ngen Quran mboten enten kutiba alaikumus poso kira ana kutiba alaikumus siam. Barang siapa mau siam, barang siapa bisa menahan, besok tidak saya tahan. Ning nek kowe ora gelem nahan somben tak tahan. Dadi akeh wong do ditahan gara-gara ora iso nahan, saiki ditahan. Dadi wong sing ditahan kae gara-gara ora tahan. Saiki do ditahan. Di cah lanang ora tahan delok cah wedok saiki do ditahan. Ora tahan delok sepeda motor terus dicangking saiki ditahan. Ya kowe nek gelem nahan somben ora ditahan ning neraka. Allahumma amin. Dia ngundang kuwi biyen-biyen ya, Bu. Elah omong-omong. Es pertama maca saha. Es kedua maca shalah. Es ketiga mendirikan shol. Es keempat suka bersedek. Es kelima siam bulan Ramadan. Es keenam sabar karo syukur. Sabar narimo najan pas kabeh dinadir saking kabeh dinadir. Yo ya Rasulullah, ya Rasul. Salamun alaik. Ya Rabbi asa. Adfata ya jiradal. Ya Uhailal Ju jam 11. Kula manut jenengan apa jenengan manut kula napa kula len jenengan manut jam ditirembuk. Lekasewo jam 09, saniki pun jam 11. Ya ya mongamu. Mbok undur kene ya. Kula manut jenengan, napa jenengan manut kula, napa kula kali jenengan manut jam. Iki dirembuk. Iki ana aturane ya. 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 Pulsa ki ya iso entek ya.
wis ngene weri sak kesele cangkemmu wae ngono. Apa ana bisa roh sak kesele? Pun jenengan ngundang kula niki njaluk dadi wong apik napa wong elek? Nek dalane elek tapi sing liwat apik, dalane sing elek dadi apik. Ning nek dalane apik sing liwat elek, dalane sing apik dadi elek. Dalan niku syariate sing liwat niki wonge. Nggih. Muga-muga njenengan dalane apik sing liwat ya apik. Lan njenengan tak dongake diparingi alima. Siji sing do teko niki awet umure. Ben sing ora teko e pateni sesuk e karepe. Sebab seneng ngaji didongake awet umure. Loro tak dongake ajek warase ya. Dadi waras niku larang lho. Ora ndidit tapi waras. Timbang wong sugih ning lara. Aku ya bingung kok. Ora duwe duit ning waras, tapi sugih ning lara. Ya kon ora ento mangan apa-apa ng lara. Wong ora duwe tapi waras ya ora mangan apa-apa. Larang. Wong sugih ning lara. Dadi wong sugih diabet niku ora duwe apa-apa, ning ora entuk mangan apa-apa. Lah wong ora duwe tapi waras, ya ora mangan apa-apa. Lah lemang randu awet umure ajek warase. Allahumma seneng lunga ngaji ben akeh kancane ya ya. Nek wis akeh kancane muga-muga sampean akeh rezekine nggih. Nggih. Nek wis akeh rejekine muga-muga seneng aji ajek ngibadah. La yukallifu wa nafsan illa wus'aha. Sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok peksa. Sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok paksa. Dadi wong lanang-lanang ki sok ngrungokke swara ya. Sapa wae anggere wis kandha kesel aja mbok paksa. Lah berarti aku kan wis kesel. Ya aja mbok paksa. Lah sok ben nek taun ngarep nek kurang ya kowe konsultasi mbek Pak Kusno. Pak pun tambah sithik ragate nika melih mawon ngono. Nah dadi kowe termasuk ngusul ke aku ya. Maulaya salli lim daiman abada alal habibi akoiri kokikul huwal habibul turja sabatuh ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana pisan meneh maula ya lim daiman alal habib
wal habibul turja sapa likulli hau Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima alhamdulillahi hamdan syakirin alhamdulillahi hamdan na'imin Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam wa hajina rabbana bisalam wa adkhilna jannata darus salam Rabbi alni mukimas sholati wa min durriyati Rabbana wa taqabbal du'a Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.